Nano Nano coba Mbah akhirnya wis metu kepala Jawa ngene iki wis tenan ya kepala apa Bace iya wi iya wong urip ning alam donya yen dikages sing dawa urip mung sedhela lemas bebesan iso wengo dah kalapa rugi gede wong Jawa nafsune becik nganggo ditimbang bener lupute becik miliate lan sing bener aja mingar yen mingar mundak keblinger yen wis kebacut mong dengar ora pati-pati ayu yalah kenes nenes mane Dasaripun dipun giyaraken langsung kalian kanca-kanca ST Cinema. Tan kantun kula kintunaken dhateng kadang-kadang pamitran sae sederek ingkang lenggah wonten ing Jakarta, Mas Min Yusurati sampun mirsani giyaran langsung wonten dalemipun Lek Yono. Anak lanang sing ana Jepang ya nyimak matur nuwun nggih. Heeh, monggo. Puspita Kawedar. Puspita Nolo. Dalange Semarang. Oh. Ya. Ya. Suwe angunduh ka Ora pati ayu
Ya wis kaya mau. Dintekne. Iya. Kowe arep ngadeg apa arep lungguh? Oh. Oh, Dek Upi. Nggih. Monggo Dek Upi. Tula-tuli kepenak unine. Piyo wae awe ayo kalang iwang aklara pangdamun caratinon ler kekonang Gong maguru gongso tetek kadya putula ler pantriting turangga esti rekata waja lelayu sepi jirak pindha mung wing wana sayeng kaga wirekta kang murni nyenyambi kalaning
mantra tumrap mustaka pangikete wangsalan kang sekar pangkur kon saben ing nawala kinarya langen pribadi Garuda Pancasila patriot proklamasi patriot proklamasi berjuang untuk dongeng enthek si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak walat lah iku bener kandamu lali sumber ketiwasan katur para tamu putri kakung senedahan isen jroning pawon ya pawon kuwi ra bagiane wong wedok to Bu wong lanang ya kudu ya piye carane supaya iso ngedum-dum rezeki ya Bu apa Pakne? Apa sing kudu tak dol aku gitare wangi rekoso ngopeni keluarga awang tak dadeke bengi kaos kuwi mung kaos partai lho Bu iki malah gur senam pancen ora ana gawean. Apa seneng yen brayatmu padha lingsih. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong
Nggih, matur nuwun. Oke, baik, terima kasih untuk kita rajut tembang-tembang sajian dari Dewa Ruci Campursari Indonesia. No, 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 no. Biyen aku rak wis kandha ning Dalem takoni Bapak. aku ki wong lapangan kuwi wit taun 93 saya ini ki gawe aku ki ning panggung kono ning etuk son paling penak lho. Kuwi yo lagi iki. Lah ngopo, Pak? Tenan. Liyane iki biasa-biasa. Apa ya? Ning delalah kok iki rada anu ki son saka Sragen Bumi Sukawati. Lah iya. Jembeng jur ya, Pak. Sijine kuwi iki ki wis duwe tanggung jawab kok. Bengung siap dipotong 100. Bengung ping 3 siap dipotong 300. Alah, lah kowe kok yakin, Mas? Ora bakalan bengung. Ora mungkin. Tenan, Mas. BG audio kok bengung. Lah iya. Beda karo son kene. Piye? Son legur petang yutunan rene kuwi. Piye? Tinggal mikir jing wing kaya wong dodol salome. Nah iki ora. Petang yuta jare. Iki piro Pak iki Pak? Mbok dipromosekke sisan. Ojo. Iki piro Pak? Bapak badhe piro? Kurang bijaksana. Oh, tak kira nek Bapak Nek badhe. ngene iki kurang bijaksana. Soale nek jeneng duit, kowe iki wong Jawa iki ngono lho, Dik. Piye, Pak? Dijaluk diwenehke. Terus? Ning nek dituku larang kuwi. Falsafah Jawa iki ngono. Kula niku nggih seneng kok Pak melu Dewa Ruci. Grup paling seneng melu Dewa Ruci. Bape apa? Bapak iki nek entuk akeh ya didum. Sithik alah nek entuk sithik diutang. Ya. Alasane ngene, kok TF ya nduk ngono. Matur nuwun. Jenenge kowe salah satu penyanyi yang Aku seneng karo Bapak. ora sang ngrangkul-ngrangkul. Bojoku ning kene, ora sang ngrangkul-ngrangkul. Bojomu ngomong karo aku peken, aku jelek ngono. Marang seliramu wong manis. Iki live streaming ST Cinema iki uga didelok saka Jepang lho, Le. Saka didelok saka Jepang, ya ta. Gengko wis ana le WA aku njaluk lagu kon nyiapi rekening dana iya apa to? Dana. Apa kuwi? Jenengan duwe ora? Ora duwe. Keno aku, tapi nek mlebu nggon aku ora entuk dicikuk lho. Wah, wis ngono to. Elinga jroning bebrayan kebak panggoda yakti. Takoni video syutingnya YST Cinema iki. Dadi ayu kae. Iki. Ganti putih, resik kabeh. Jenenge lho dadi bagus lho. Jenenge iki kecanggihan kamera iki ngene. Lho lak iya tenan to. Atase Pak Dalang dadi gantenge kaya ngono kok. Dasare zamane ya wis maju. Lah iya. Saiki modele wis media online, aplikasi. Mula cah cilik-cilik ngene wis do cekelane HP. Lho iya to, kae. Kudungan-kudungan cah cilik-cilik kan nyekeli HP. Itu sebagai pertanda ning nek manten kuwi ya iso setia karo ora kuwi didelok saka cak-cakan harian. Dah. Dadi anggere kok tangi turu nyekel HP kuwi tegese wanita yang kurang setia sama suami. Aku ya ngono. Kok ya kaya. Aku anggar tangi turu kuwi ora lah HP le tak goleki. Apa? Ning anakku. Oh, ya kuwi ya sing Tangi bojo turu sing tak temen. goleki anakku. Bojo sing apik ya ngono kuwi golek. Mergo HP ku digawa anakku. Oh alah. Ngono. Konangan. Ngluruk neng gone tanggane sing neng wifi-ne. HP ku kindi, tangi turu HP ku kindi, tibane neng gone tangga digawa anakku. Main app. Rupeda kang nyrim peti doh ni masira wong ayu mbok aja salin sloga sakapane iki C. aja salin sloga. Aja salin sloga. Biyen ki ning MC tuwek kaya aku ki kleru. Piye? Aja salin sogok. Sogok. Heeh. Lan maneh.
Kuwi biasane senok lho sing muni. Maksudnya duwi iki lho. Biasane muni ngono ku. Kangen aku karo cah kuwi. Heeh, lah iya. Saya adoh masane. Lah iya. Citra ing janji. Dewa Ruci iki tanggapan lek nyelametke lek Renek Senuk kuwi batal lho. Kapan? Ana Geyer Purwodadi. Lah ngopo, Pak? Wah dijalik lagu kuwi Surabayan ya to. Wis lagu Aben Sawung rebutan jago kuwi. Sing iso iki Senuk liyane iki do busuk. Berarti bayarmu akeh no? Ya tak dhewe no? tau ndake swidak 5. Jebul teko gandeng marang priya liya. Monggo dicaosi tembange katur para tamu sedaya wilujeng siang. Iya, monggo Dek Galuh. Biyen aku ra wis karo mandhap Dek Yayi Galuh. Lah wong kowe wis sing marah-marahi. Sinambi laju foto pangeston para tamu, monggo kapratitisaken foto pakurmatan saking Pamengku Gadi, keluarga besar, rencang-rencang manten, kawicaksanan sumangga. Go!
Matur nuwun Dik Yayi Galuh kalian Dik Nuning Dewi sampun kepareng ngaturaken Morwani caos pasegahan sarengan Diwaruci campur Sari Boyolali. Lir gumanti Dik Dwi Untari, Dik Nita Anjani ngambara ing awang-awang dipalarke. Dung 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 dung. Dilet ngono. Iya. Ngambara ing awang-awang anglangut bebasan angkut tepi narabaseng meka mendong mubeng dari jagat ngulan dorong ngelambara nggae gunung katungkul ngumbar gagasan satemati nawa ngimpi matur nuwun wilujeng siang Dik Dwi Dik Nita gandeng papan nut jaman kelakone ya to para tamu kinurmatan ana sing lenggah ana wetan mergi ya iki sesrawungane Lek Wiyono ki pancen nadyanto apa saya sepuh ning tansah lumintu daya iki wiwit wingi sore nganti awan iki tan ana pedote banyu mili nandhake piyayine blater ya blater tur ya endengan ngoyong sedulure Pak Otot tok dadine ya sederek jenengan sedulur dadi aja kurang pangapura kanca-kanca kabeh iki nggone sedulur kok ora do ngrungokke nggone sedulur nah iki Nita sing kaya jimbeng apa kaya jimbeng kuwi lho apa jenenge jimbeng NBG ning dalan alah kok nyanyi yo padha karo garwamu iku lah ya mula kuwi aku seneng kuwi ra potongane padha iki mau arep dandane nggon aku aja kok ndak kleru jeblis bojoku ya nah ana ning dalan saiki penyanyi ora lemu ki lemu yo piye lemu gak apa-apa lemu itu menandakan subur lebih penting lemune sehat lemu ki ana dua keunggulan satu ngirit kasur ngirit kasur keunggulane loro betah suwe apa neh mlakune turune kok ya aku ki mergo ya bojoku lemu hidup lemu tibake lagu apa Dek nggih nggih menika kalau mau ngimpi monggo dicaosi diaturke Dek Nita katuran pinara nggih kakak kok ana pamundutan sing pari kedah diaturke pamengku gati njaluk lagu ande-ande lumut Lek Wiyono wis tak gaweke Lek takon dong ngapalke mau bengi. Hafalke. Apalke. Ande-ande lumut. Gapal ora? Aku ora. Oh nggih, nggih. Ande-ande lumut. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nek ya kuwi Lek. Sawere disiapke. Oh, betul-betul kantong lah. Biasane yen piyayi kakung gek ngono iki digeke jero iki. Alah ya. Diselipetke sik. Monggo Dik Nita. Monggo. Kakak dipumrepakani kakak. Serupat-seruput ya. Serupat-seruput. Nano, nano.
biasa. Biasane Biasane ki ning dhuwur iki lho. Oh. Maksudnya aku ki nek turu ning dhuwur, lantai atas ngono lho Mbak Yu. Ya saling rasa ora apa-apa, Dik. Nggih. Nek esuk awan ngene iki Heeh. seleramu ning isor. Isor. Engko nek wis bengi ning dhuwur. Sip. Yo enak dhuwur. Lah iya to. Enak dhuwur. Ben ra juarei. Nek bab ngono kuwi ajare ning Pak Otot. Kandhane Iya, aku kandhane. biyen ki yo gara-gara pake yo. Piye? Diajari. Murah recele anakmu ya. Wah, iku biyen iku ora patek pinter. Ora patek. Bareng serawung karo Pak Otot iki pinter. Wah, wis ping pindho. Maame. Lah, iya. Imbuh. Ya iya. Lah piye Witano? Ah, iya. So. Ae. Terus. Ya. Ora. Jomplangke kendane. Rampake ramane. Dewa Ruci campur sari Indonesia. Tes. Weton gunung. Mas iki. Nggih, saking gunung. RT-ne niku. Weh, Gunung Ler. Nggih. Wih, lo kok semangat ya umum. Agi teko mos nggawa prendil-prendil. Apa wi? Tak kira nggak doping dia. Mboten Pak Dik. Oke. Ayo, Dek. Nggih, matur nuwun. Ki cerak-cerak tugasmu. Ki bubayan saka cerak ngundi kono? Oh, nggih to. Iya. Wah, aku jane wingi meh ana job ning Monggot kono, durung ana konfirmasi meneh. Oh iya, nggih, maju Dik Dwi. Nah. Bawani, Dik. Bawa kinanti niki nggih. Nggih. Saben dina mung ngalamun. Apik to suarane to? Ya Allah, swanten kok. Adine padake sapa? Adik. Adike Ya. Pak Mardi. Betul. Ning arep kuwi adikku. Hah? Ku nek urung pensiun ora mungkin nyaingi Mase. Lah kok Nek wis pensiun mungkin kuwi lagi iso nyaingi Mase soalnya Mase wis ketuan. Boten. kok ora ditebaske? Kula tetep tunduk patuh kalih Oh, Bunden. injih.
Nano. Angen-angen marang Dasar bocah ngabei, Oh, nggih. ngobei, suarane apik, Apik. duwe gaji, bar nyanyi terus ninggali. Wah. Niki mau nggih. Lagi pula saya sudah izin sama istri. Oh, sudah izin. Iya. Lah mbok menawi mangke nyuwune malah kalih mbake. Boten. Oh, mboten. Niko kebetulan hanya penggemar saja. Oh, penggemar. nggih. Pengen urip bebarengan. Jane lok ya Allah Kang. Ayo. Biasanya nek disambi caturan ngeten iki, Mbak. Nggih. Terus ilang. Hilang. Ning biasane yen kalih kula mboten mungkin Oh, hilang. ngoten nggih. Padha, Dik. Aku karo Mbak Yumu kaya ngono. Angger tak tinggal omonganmu terus Kelalen. kelalen ya. Wah, wis cocoy. Apa ya faktor U ya? Dadi aku tuh baleni. Ayo, wah wis drindil kok malah lali. Bunga susah dilakoni. Bunga susah dilakoni. Soalnya mengarungi bahtera rumah tangga kuwi tidak semudah yang apa kita bayangkan. Iya. Mula Sugih karo cukup pilih ndi? Hah? Cukup, Kang. Bener. Heeh. Sugih Sugih, karo cukup pilih cukup. contone. Contone mbok gaji sithik ning penting cukup. Oh ngono, iya. Lah sugih ning yen nakal nggo apa? Oh iya. Berarti engko ning ngono Mbak Yumun nek njaluk apa-apa aku tetap cukup. Iya. Pak, aku pengen laptop. Cukup. Ojo diteruske. Ngene ya. mula aku pesen karo anakku wedok, Pak. Pripun? Monggo. Di saat bagaimanapun, kondisi apapun, Iya. bunga susah tetap dilakoni. Harus. Dilampahi bareng-bareng. Harus. Ya, nggih. itu aja. Monggo. Itu aja. Iya. Oh, bunga Sementara susah. itu dulu. Bunga Ini susah. urung merentol ya pikiran Oh, ini lagi. Ya. Baru awal-awal seperti ini, belum bisa adaptasi, Mbak. Oh iya, oke. Monggo. Apa? Apa tega lan pun kakang atiku ra bisa lali. Pak D, Iya, Dek. aku nek timbang dikon nyanyi. Nggih. Karena saya ini bukan vokal. Oh iya. Aku luwih becik bayar. Oh, bayar. Intinya ngono. ngono. Pak. Oh iya. Alah, ora masalah. Matur nuwun, matur nuwun. Nak, Eh, Pak, sampean yo tegel nampa konggone adike ngene iki. aku ki jane yo piye to yo. Ning Piye? wong kahanan. Kahanan. Engko nek dikira ditolak, engko dikira Ditolak. awake dhewe sombong. Iya. Ya to, nek ora ditampa wong awake dhewe ya butuh. Heeh. Ya wis gawane wae. Kelumpuke sesuk nggo tuku kathok. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu duh nimas wong ayu yo Lina lita lah
nisake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu wah jan hawane sejuk Sejuk, Mas. dasare sasana pargian mapan ana pinggir desa Pinggir desa. isih alami Alami tenan, Kang. Banyak pepohonan. Iya. Kaya nggonku kono ya ngene iki. Nggonmu apa nggonku? Nggonku. Oh, nggonmu. Maksud iki omahku sing kono. Iya. Wah, nek nggonku wis Nggonmu kebak iki? cagak listrik, Dik. Oh, ngoten. Ngomong iki malah dikoki cagak wedhe, dikoki kaca cembung kuwi. Wah, le cembung kuwi lho. Sing cembung bunder. Kuwi jane arep nggo apa meneh aku ngono. Niki anu, Pak, ngantisipasi kersane sing keng mriko ngerti. Oh iya. Iya. Mangga. Mangka kang Mas. Sok. Tresnanku Hae. Tanah bisa minummu. Jongece karo wong ra duwe jos. Sunda lan prasetyaku. Tak korbanake. Ya. Jiwa Oh. lan ragaku. ST Cinema BG Audio Seragen Asri asik. Nyongkek mas. Nyongkek jos. Saben dina ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulu wayanganmu dene mas wong ayu Sadurunge tamu kondur, Nggih. turutana pamundhutane Lek Wiyana. Apa Mas? Andi-andi lumut. Ning aku engko maca. Aja. Ya ora apa. Masa wis tuwa ngene kan Pentium 2. Dadi ndek ngisore ngrungokke iki kudu maca. Monggo. Mangka kang Yuk. Mas.
bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan ireng manise ya mung jalaran pepisahan dipaksa omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang amarga kelingan ireng manise yo nyongkek mas masuk Karepe kaya ngene iki wong lemu joget ketimbang ngikuti jale ndul. Elok tenan. Wis kaya boneka baby. Lah iya. Mung jalaran pepisahan dipaksa omah wong tuane aku ra bisa ilang mergo Nuning Dewi yen bombrong katon mencorong yen besengut saya wimbo patut masa piro ranyoto kembang desa
Sapa jawil mestine bakal kitil terus Pomo ora mengandalkan HP ngono apa to? Nduk? Iki nyekel tok kok Pak, iki Oh, nyekel. nyekel tok. Ora iki ra ngopo-ngopo. Wow. Iki ketularan bapak. Bapakmu Anggere- yang ngene iki. anggere arep Enek wong maju. telepon iki bubar. Anggere arep maju kok mesti langsung goleki HP. Kaya ketok nek apalane mung nyidam sari ngono. Iya. Masukin dong. Masukin. Tak salah keno. Heeh, ya. Ki momong sepot to, Dik. Oh sepot. Sepot. Sepot tok to. Wes enekno. Gedawa men. Wes ganti-ganti. Sepot iki eneng sing dawa mung nari kebutuhan. Nek kadang cendak wis marem yo sepote cendak. Sepot cendak kowe ngerti? Pengen. Ya, pokoknya iki Pengen. mumpung ketemu pengendang build up. Kendok-kendok duwi maju rene tak teni lagune mampili bareng dewa ruci. Sik. Digenahke. Piye? Digenahke. Piye? Mau nyeluk aku kon ngopo nyeluk duwi. Piye Pak Dik? Oh temen iki. Ya. Caping gunung. Oh iya. Iya. Ayo, kene. Dik, anake jak joget kene. Nyanyi kene. Lalalalalalung. Lelo, lelo, lalung. Lalalele, lalali. Nyongket mas, nyongket mas, nyongket mas. Nyongket jos masuk. Jur kelingan, ning saiki. Yo. Jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji neng saiki apa lali kajaiti jan gunung jagung ya yen mendung Pak sapa wasmane Pak sinten lho? sing ndi Pak sinten Pak asmane? Lek Yono Lek Yono. pamangku Gati Oh nggih, Kamangku Gati. senengane ya lagu-lagu sing Oh nggih jeneng. ngeten iki. Disiapke ojo akeh banget tok. Penyanyine papat tesih kathah nggih Pak Dik. Nggih, tesih kathah. Oh sing dilebokke ojo akeh banget to. Bi. Lah kowe iki ngawur. Ora Kowe iki arep bayar kajang tok alap. arep mbayar kacang kok kayak penyanyi. Syukur bisa nyawang gunung desa Gati Rejo dene ora ilang Done padha lara. Capek gunung didangdutke Pak Dik. Ayo joget. Joget. Capek gunung joget. iya
kuat. Ora kok. Ora. Lah iki mau ngopo? Oh, wis ora iso. Ora iso ngalor gitu. Ora. Tak ngulon. Yo, masukin lagi. Segar bisa Caping gunung diaturke pamundutan malih. Aku tak ngancani joget ae. Boleh nyanyi. Boleh nyanyi. Aku tak ngancani joget. Ayo Bang joget nih. Ayo Lek. Musik riyen, musik riyen. Dereng Mbak. Derek mlebu Mbak Kak. Manis asma kaya bisa nambah. Ayo Lek ya. Wes wes ora apa-apa wes beres. Tresno iki tak titipke. Ayo jagana nganti sak lawase aduh. Tresno iki pisah-pisah najan aku ning adoh papane. Iya hae. Sabar Mbak Kakak. Ampun kesusu. Serara rondo terus kemrungsu kayak hawane jan. Pripun? Golek Golek napa? napa? Jamu. Heeh. Ya. Ondo. Oh, ngoten. Kondom. Oh, iya. Apa tadi masa arep golek tedo adol kondom ya apa? Kondom mbahmu. Lagi mau? Ondo. Oh, ondo to wong. Kitane duduk karo Kupingmu. rondo. Kondo kok kondom. Sing nyoteng munine ngono mau. Ayo Beb. Mojiku mangga. Pamujiku Iya. Moga urip tentrem salawase. Kosek deh. Najan ning adoh papane. Pade nanging aku. Nah, iya. Ayan. Hey.
Sip, Pak De. Wong tua nggo dolanan jarang cekoi. Hah? Astagfirullahaladzim. Aduh. Iki Semangat iki. ya, Kong. Semangat, Kong. Iki iki lakone apa to Run? Ayo toh. Ngarep Wong tua karo kok buri kok dolanan. kompak men lho. Aduh, sucange duwi. Niki wau judule lagu Titip Tresno nggih. Nggih, judule lagu Titip Tresno. Kok nyanyi Titip Cinta. Ya iya. Matur nuwun, wis pokoke sehat. Urung rampung. Urung to? Wo jek Kas, jeng pirang kilo terakhir. kas. Ayo, Kong. Pamujiku Ah. marang kowe. Uga bisa Urip tentrem salapase sesuk rai najane aku mafane. iya nanging aku tetep eling kowe Ya, Sip. Es. jan. Setan ora doyan, demit ora dulit.